90 jutaan ya Mas Agung nih di sini tempatnya. Rono lho cuk. Kene lho cuk, aduh men kowe iki. Kene lho. Nah. Mobil harga 90 jutaan nanti jenengan bisa tanyakan ke Pak D atau ke marketing lain termasuk seperti ini Mas. Ini harganya cukup 90 jutaan tahunnya 2016. Ya Mas Agung ya. Yang minat dengan mobil-mobil harga di bawah 100-an di sini juga banyak. Nih seperti ini ya. Terus juga ada lagi kita kedatangan ini piro Mas? 90 jutaan juga ini Pak D. Lah ya ini jenis-jenis Avega kayak gini nanti 90 jutaan aja. Terus kalau mau pengen naik Jazz murah, lah ini kita ada. Satu unit harganya nanti cukup 120 jutaan aja jenengan sudah bisa mengendarai Jazz seperti ini gagahnya. Ini pokoknya kalau yang naik ini cewek ya tambah cantik, kalau yang naik cowok nanti tambah ganteng. Nah, ini seperti ini ya mobilnya. Matic lagi. Nah, seperti itu. Mas Agung nanti jenengan bisa cek-cek lagi. Termasuk nanti kalau jenengan mau Yaris seperti itu. Yuh, biadok ra ini kali rencok we. Badok apa kok badok? Tawar pora we nggo. Raimu enak ireng-irenge guak niku lho, reget. Reget raimu ju. Reget kuwi. Di. Apa kuwi? Wah, aku ra tawar aku. Wetengku mules lek ngono ngono kuwi. Wene regete barang dipangan. Sang kok mau berkat. Roti yang regete dipangan peh jan nemen kowe iki cocok. Ya, untuk main konsumen nanti jenengan kalau beli mobil yang plat lokal kayak gini, ini juga kategori murah Mas Agung. Ini tahunnya kalau enggak 18-19 ini. Harganya cukup 130 jutaan aja ini. Ya. Terus juga seperti ini banyak ya jas-jas seperti ini. Pol. Eh? Pol. Pol ki akeh. Banyak pol. Nah ya, ya. Terus juga ada Avega-Avega kayak gini. Terus, nah kebetulan kita kedatangan Karimun Wagon Matic. Nah ini kita punya ya. Matic ini, nah, ini ya? Seperti ini ya. Nanti yang minat silahkan. Pak D. Ini apa Mas? Terkait umroh. Oh ya, disampaikan juga kepada main konsumen ada 5 paket tiket ya. Yang 3 nanti buat umroh, buat main konsumen. Yang 2 lagi nanti buat halan-halan ke Asia. Kurang lebih seperti itu ya, Mas Agung ya. Terus juga kita kedatangan lagi mobil murah, Mas Agung. APV 50-an. APV nanti kalau jenengan mau buat jemput antar jemput anak sekolah atau buat ambulan ini bisa. Harganya cukup 50 jutaan aja. Jenengan sudah bisa bawa pulang Suzuki APV. Seperti itu. Cahok kaya ancok. Lah kowe iki manggonmu ning pucuk pring iso ning pajir kowe piye polahmu? Ngarang kan. Ngono. Ini ki njaluk FYP apa Mas? FYP kira-kira yo. YPF? YPF. Oh, FYP yo. FYP. Ora lho Mas. Mobil kok enek cendelone niki mobil apa Mas? Pajero. Oh, puk jero ngene iki to. Oh, alah. Kek kowe kok ndiar dolan kok ngene? Mau baru dateng ya mau panglebon. Baru dateng. Baru dateng. Bahasa ngendi Mas? Baru datang karo baru teko. Oh, ya. Nembe dugi. Antaranya seperti itu. Antawis nembe dugi. Antawis. Ora. Iya no. Engko ojo es teh lho ya. Apa? Apa kuwi? Gut. Ya singo apa-apa no. Ya? Ya. Aji apa kuwi? Obat kuat tapi entek. Eh? Oh iya tulisane. Kok Cina omongnya, tapi ning Indonesia. Heeh. Ya. Regane piro Mas? Mas, regane? 200-an. Nah, ngono lho Mas. Betul motor tapi regane ya rung roh to Mas wong akeh teko ngene. Trahancan bocah lek pemikirane ortodok ini ya apa-apa dadak ngenteni fasilitas lengkap. Fasilitas lengkap agek diwa. Ya harga terus sendiri ya, Pak D. Ya. Rasa kesuwen. Rego manut konsumen. Ya rego manut konsumen omongi cacah. Nek kleru bener nih. Kleru kok gampang. Diolak-alik sapa to telepon iki. Masa Pak Jokowi. Sesek tak angkate. Oh iya wis engko. Iya, bae. Leren, leren. Nggih Pak Jokowi. Nggih, siap. Siap, siap. Iki rubah angkat iso ale. Eh, iya. Sik angkat sik. Pak D. Telepon. Sopo sing telepon? Pacar, bucu. Pacar, pacar. Bojo apa pacar? Pacar. Pacar. Yo. Iki apa D iki? Iki lho. Masku iki lho. Fotone sapa iki? Lah ya iki lho sing telepon. Oh, pacarku. Ngene Pak D. Nyapa? Jane ngono kuwi iki gampang Pak D. Gampang piye? Mas teh gampang deleh foto ning casing HP ngene gampang. Sik Mas. Iya nek.
bajigur guys. Telepon tapi bangun. Tidak semua orang itu bisa. Ket kapan nek mendeleh? Ya wis jamane aku rabi yus. Pokoknya ganti HP, ganti casing yus selalu ada. Pasti ada wae. Yo iya, jenenge pujaan hati iki kemana-mana tetap di hati. Oh. Ora kok nerimo piye lho. Ora terima gonta ganti wae. Leh. Lek casing boleh ganti. Nah. Cuma kalau kesetiaan ya tetap satu hati. Di hati tetap satu hati. Iya. Kuwi. Nek pomo potone loro kuwi kenang ndi ngene? Nek loro karo bojo karo aku. Oh, karo kowe. Iya. Maksudnya loro wedok-wedok karo anakku. Oh, karo. Iya, kenek. Maksudnya sak pantaran. Ya ora kenek. Ora kenek, Pak. Khusus itu. Khusus itu. Iya. Wis padhe repi mobil, Pak. Nah, lah ya lagian kowe iki anak wong telepon mbok ganggu ae. Bojoku telepon. Pacarku telepon. Yo, lebane nang HP-mu. Lah iya sik. Iki review apa, Mas? Kijang-kijang sing murah apa kijang sing larang? Kijang sing enek bolongane ngene iki. Ya, ngene iki to? Ya. Kijang sing enek bolongane ireng ngene iki biasane solar, Mas. Masa ya, Pak Di? Yo iya no. Piro, Pak Di, ngene iki? Ini paling ya 70-an, 80-an wis paling larang. Ngono ya. Larang neh apa ora? Larangan ya kan nego. Eh? Kelaran kon negung kon takon dhewe regane. Yo gampang lek njaluk murah nih. Oh ning kene iki mobil murah ya ora karo-karuan kae. Iki review kok mau enak ngedorong tok ngene iki. Iki corong anu kan iki mau endingmu kan enggak review mobil. Aku sik telepon mbok video. Telepon karo pacarku lah. Beh, cari review go hotel iki Pakde iki. Lah nyapong terah review iki awake dhewe iki ya ora usah sing angel-angel to Mas. Ini FYP deh ini. Lelah, yo mesti no FYP, YP, F, yo kena. Bawa bolak balik, yo kena. FYP, kau yang jalan FYP pernah? Ya. Ah iya toh. Mulu gua ngono, kau dikira ngisi anu, apa jenengi? Iso ngisi keris. Orang terima iso ngisi keris lu sah. Kodam. Teng barang iso. Iso yo. Cek kodam deh. Oh. Lo mau kore ini lo? Cek kodam deh. Tenang. Ora kowe kendel men tantin-tantin dong ora karo pejabat. Isih lungguh pejabat gedhi barang kok. Senenono kae. Anu senenono kae. Senenono. Ora pejabat gedhi ora kok tantin-tantin. Ora kan jenenge ratu marang to, cai mute kaya ngono iki. Imu to apa? Wong ganjel pajero kok dadak. Lha delok ta. Ngalang-alane ganjel pajero dadak. Ndang nyari. Ndang. Lho ya tau persis ganjele. Nah, diomongnya ora percaya. Ning kene iki wis renorno. Pokoke ora konsumene, ora marketinge. Isine wis barang sing aneh-aneh. Wis, sune Pakde. Ngene. Kuwi jane wayahe manggone ning kono, malah ning kono kuwi mau piye lho asale. Ning kono kae lho asile. Ya. Cucuk pring ngono lho. Madhe iki lho, Pacitan iki wis ping 6 rene iki. 65. Ping 6 arep sementara ping 5 ya to Pakde. Lah iki lho Pakde iki lho. Pacitane pundi Pakde? Kok pacitan kok galek? Oh galek ndongko. Endi wene? Ya kono pokoke. Galek kono ya. Ora. Ketoke gak roh. Tapi kan mulane aku takok. Ndongko to, Dik? Lho iya to. Ndongko no lho gugu. Itu mobil apa to? Trenggalek ndongko, ya. Iki lho Pakde sik ngenteni surat-surat Pakde. Lah iki lho. Sik disambi Pakde dinteni ya. Ning kono Dik aja ngalih kok kono kok dipangan kucing. Nah ini sudah sore juga konsumen tetap animonya tinggi nih baru datang ini. Saking putih Bude. Dari mana? Kalimantan. Oh Kalimantan, Kalimantannya mana? Samarinda. Samarinda, waduh kemarin sore juga ke Kalimantan. Kalimantan Timur ya Mas ke? Ya. Ini ke? Lah itu. Cari Batu mobilnya Licin. Apa? Batu Licin Palembang yo. Oh Pak. Dong pora jenis kita tak HP lo, tak tem HP lo. Batu Licin iyo. Oh, nak lo. Ya, aku lo. Taro ireng, tanah ireng, bareng eneng. Tanah ireng eneng. Eneng. Eh? Maksudnya lah eneng tak geng ngepruk kameramen yang kaya lo. Eneng, ngono lo. Ya ini main konsumen kita dari Kalimantan. Sore agak teko iki paling leren sih gimang. Wah, lagi lo, agak teko. Nanti bisa dilanjut besok atau mau lihat-lihat hari ini sore ini bisa jam 5. Tapi kalau masih ada konsumen ya kita dampingi sampai dapat. Kalau jenengan mau tetap cari hari ini.
gitu. Lah di sini di mana, Budi? Kradinan. Oh, di Kradinan. Siap, siap, siap. Wes, ya Pak Di. Iki lho. Iki baru si, datang kok. Ya ora apa-apa di-review Bintang Payu toh. Yo. Jenengan lihat enggak apa-apa. Monggo dicek-cek dulu. Cek matane digolek reneke kok turu toh. Coba terangno. Duh, matane digolek renek turu toh iki malan. Wong tuwek ora cetok belas. Anu Mas Eling ngopo to jene? Lah waya review mobil aja ini iki iki. Mosok iya. Iki kok eh. Lu turu ya sepatan lho jene. Adem Jawa ora iki? Adem Jawa ora. Prabu Motor yang menyediakan penginapan gratis toh Pak Di? Ya iya, tapi gak ning kene. Kok sungguh penginapan gratis ning kene ya konsumen mlayu kabeh toh, Cuk. Cuk, iki kok ya masaku kok. Wis kowe rono aku tak turune. Iki awake dhewe kedatangan Innova diesel diesel ngene iki diesel. Yo diesel ta aku sing tak turu, gak engko kowe rene oneh lho. Lek wis jam-jam iki kok engko toh. Reviewne saiki kok. Sak sore iki lho, jame lho lho. Maksudku mung ngenteni jam-jam 7 lho, Cil. Bah, ra mening deh. Wis peteng. Peteng dedet, ra iso ndelok hantu kuwi ndelok. Mosok iya. Wis telepon nek kok PT iki. PT nagih utang. PT penagihan utang. Lah wayahe akhir bulan kok. Kowe iki lek utang ndang bayar. Sing duwe teko. Aku mau sir ku arep ora guyu lho, Cuk. Gara-gara kowe penagihan utang, penagihan utang aku malah dadi guyu. Jo. Sing duwe teko? Ndang bayaren to, hehe. Sing duwe teko? Utang ini ndang bayaren. Eh, ndang. Iki kok wis dadakno. Ndang ta wae ndang review kok e. Aku iki sakjane arep dodolan motor sing sekirane motor iki yo men konsumen seneng, ya ora ngentekne duit akeh. Lho Mas, sithik pol duwite. Saithik tapi siso ngrasakne numpak mobil penak yo iki. Ngene iki engko dikeki BBM-e apa Mas? Solar wae, solar. Solar ae? Solar. Nah. Terus regane ngene iki didol murah apa larang? Wong aku bar tangi turu niki soan aku ngaco pikirane. Tangi turu yo sak sermu dek 130-an apa 100 piro? Yo wis kuwi ae. Heh? Kuwi pres murah rodoan. Jane ya rupa putih iki jane rong oleh tapi iki asli ya. Putih lho, Dik. Ya wis ben lah. Wis ngene, sepilno kene. Men konsumen iki. Jejali apa anune? Yo payu. Apik lho. Manual lho, Mas. Iki engko ya apik lho, Dik. Iki jane kemurahan, Mas iki. Omongane ning men konsumen gak sido 130-an. Lah piro? Eh, omongan gak ngene. Omongan jo mlame tak. Lah yo ben panggah. Aku kan ngomong apa toh? Yo, ngomong-ngomong sampai kok iso wong kok tak kei jajan rep ora. Mah ngene. Tenan. Mah. Ya wis kok tak pake dhewe. Liyane Pakde, aja iki genti liyane. Heh, genti liyane. Ya to, ngomong ya. Solar tipe G Pakde ya. Iya to, Mas. Motor rupane lek wis kaya kuntul ngene iki to. Kaya apa? Pak Haji Bu Kaji ngene iki mesti motor iki nek ndalan ya tampilane panggah beda Mas. Beda ya dia. Beda. Mulane iki aku manjakne men konsumen bendang bodho moro iki tak irwai rego murah. Pira Pak Di? 130 jutaan men konsumen ku wis iso numpaki mobil Innova Solar. Solar ya dia. Warnane warnane lek ngene iki menurutmu apa Mas? Putih Pak Di. Ngene iki. Ya wis jo. Oh alah lho. Aku takok iki kok. Kuwi lho. Oh iki putih. Regane fix piro Mas? 130 jutaan. Nah, ya. Buat seluruh men konsumen Pak De nanti yang minat dengan mobil yang warna putih Pak De review, harganya cukup 130 jutaan aja. Sing liyane sik pol masih banyak membludak. Yo, sementara review kan iki wae to sing dibahasnya apa bahas liyane. Iki lho. Montor gundul yang ini di toko ini. Macan arek angel, wis bene. Wis bene ae. Ale. Montor sing rego murah-murah yo eneng. Awake dhewe ning ndi Mas? Montor-montor Mas. Apa? Montor ngene-ngene iki lho. Oke to ngene iki. Operae, operae duwe ya dhewe. Duwe wis, ayo ayo. Pak Dik iki jane nanti toh? Dik. Beh. Nanti toh iki sampean iki. Nyapa? Iki nyapa ning kono? Ditelepon men konsumen. Piye ngene iki ngedol mobil terusan kok ngene iki? Lah kowe kuwi lho motor kok pepet-pepet ning ngene iki akhire aku ora iso metu.
ini kok kadung pegel tak dol murah. Lah lewat mundi terusan ngene iki. Ini munggah ngono salah motor kok jok-jok ning koyo ngene terus. Apa kuat deh mobil kayak ngene deh. Iki motor besi. Kuat iki toh. Jajal deh. Iki ora motor-motoran kok sungguh. Jajal, Mbokan. Lho kowe kuwi lho parkir mepet-mepet ngene terus karepe. Sopo sing dalah iki ngawur? Wong mbok kon liwat ndi ngono lho. Ini iki kok kadung pegel aku tak dol murah tenan lho. Iki rego piro ngene iki? Saya tak delok rono sik. Ngene iki ya ora natap silaku, ora ndiasan ngene iki masamu. Juh, ora ndunah tenan kok. Oh. Kayak ngene iki lho. Beh, mong kek boyok ngasih penen turut mobil, Pak De. Motor ya, Mas. Ngene iki engko wis kadung tak idek-idek ngene iki sesuk kudu payu, Mas. Ngene iki engko lek ora ya, De. Ya lek ora dituku mbake kuwi, engko. Kudu payu, kudu payu. Iki berhubung aku wis pegel tak dol 70 jutaan ae. 70 jutaan. Yo, wis. Iki touring, Mbak De. Arep touring, arep apa ya ben. Wis. Lah meden ora, De. Murah ae. Lah kowe aku junjung. Lewat kene lewat ban ini. Aku junjung. Alah rasa kenyih. Lah aku nek nang bojoku ngono kae dijunjung. Alah lah rasa kenyih. Ben diangkat konsumen nih. L300 entek, De. Karek tak dijual berarti. Kae wis ora kae, payu. Yo. Pak De, dalamnya pundi? Tuban, Mas. Tuban? Tuban. Ora ngasang sae, Pak De. Sae, bunder-bunder gedhe kae. Apa? Apa kan ae? Legen. Legen banyune. Toa. Toa. Toa kuwi lho. Rasah, De. Kuwi engko menteman cah. Aja, De. Tenanan. Kuwi cah rang. 70-an, Pak De, ya. 70-ane aku wis kadung pegel ngene iki. Berhubung wong tuwek kok gek-gekne, aku wis gelem ora gelem tak dol murah. Wayahe aku ki metu kono wae menak mbok kon gradakan liwat dhuwur. Sing ndeleh kono sapa senenan ngono. Kowe ngono kuwi jenengane nyiksa wong tuwek ra genah ya kowe kuwi lho. Senenan ade ngene iki. Yo kowe kuwi kok dadak kon nyeneni-nyeneni. Dong ora jane. Dong ora. Mau. Dong ora. Yo. Ku antem dhuwit pisan nek. Liyane. Mobil masih pol iki lho. Anu yang. Liyane malah juga. Liyane yo akeh to iki ngene-ngene iki. Ini kyo RS. Ini kyo 180, 190-an. Ini kyo enek. Pripun? Pajeng, Pak De. Tumbas tiang Jember 117. 2013. Payu. Nyuceri niku napa lho, Pak De? Taun 6 malan. Niku entene plat K niku teng mriko. 77 regane. Nggih. Taune 99. Sangat-sangat. Lah ya, sangat. Nek Madura. Iki mobil-mobil jenis ngene-ngene iki enek sing rego piro, Mas? Mulai 160-an. Piro? Mulai 160-an belakange iki. Iya, enek 140-an ya enek Mas. Oh iya, enek. Nek sing ngene iki. Lah iya, mulai. Ya wis, ngene Pak De. Ya wis, kindang dundur nih.